Di Bouk Loba Suara, Mimi Aji Herrawati, Kurniawati, Antonio Banderas, juga dimeriahkan sang pelawak handal Nirwana Mandala yang bakal mengocok perut Anda semuanya. Wagaber Gobag Gabi. Satu fenomena yang terjadi dalam kehidupan anak manusia sangat menarik untuk disimak dan dijadikan pembelajaran hidup manusia. Pesan dari kami, silakan petik yang baik dan buang jauh apa yang kurang baik menurut Anda dalam cerita drama malam ini. Mudah-mudahan Anda berbahagia, terhibur selalu, menikmati persembahan drama Tarling Nirwana Mandala. Elik PT. Bismillah mimiti moji yo mas marang Gusti kang mawas kelawan asi nenuhun ning para kroho nyuwun agung ing pangapunten nyuwun jembaran ing pangapuran samudaya kesawonan samudaya kelepatan nyuwun agung ing pangapunten kula serencang seni Tarling Nirwana Mandala seperakanca nyuwun agung ing pangapunten bapak hajat nyuwun jembar Tarling Nirwana Mandala alamate saking Wanantara dipun pimpin dumateng Masukawijaya alamate sing Wanantara kecamatan saking Indramayu kabupaten saking Indramayu sindang ya ca nyuwun agung nih apa ngapunten ibu hajat nyuwun jembar nih pangapura kikin ciren dina balek kemuninge serang campeda si sindiran tayanu sae neng neni neng neni Neni soten minangkane bos Wiramandala dewek Neng neni minangkane bos Wiramandala dewek Neng neni heman saya selawase Wong brebes Abdi Mali Mekah Bandung sok sieun ka Majalengka Abdi Ma Ali Mandi Candung Boke Putri Soksian di beda-beda Sabarile Masa Batoya Wong urip aja ilok
jagat balen mata kolok gagang pekayan Bos Wiramandala beli kelingan nang apa pane kelingan baik kenang sayangi sanajan raga pak anggang batine angger kelingan nok neni kulane angger keling Sanes Adi Magadusung Kunaon tadi pompokan wagabar Kunaon ma tadi pompokan Mas Rakan Da abdi ma ayana kerepa baliwang Kunaon tadi longokan Kunaon tadi longokan Bos Wiramandala tadi longokan Tojo bulan Kamana ngaitkan pikir geningan manu manis Mual Palerma daku sabulan Soak, sesoak, ucap gulak gila sirak Sing bener nang, din sing bener Iya sesoak, usi Jahat mendang walut banget kedung Sing rada belakang dah Selasi soliandang Terus Waga bersayang Iya mi terus mi ya Selasi soliandang Ademene masih jodone wisoranana Lakonana sabar kelawan panarima Wong sabar ma Neng neni Wong sabar langka ala Black, black, yo terus. Eman-eman godong delima, sing di eman, kadang-kadang orang nerima. Kitiraning dur gunung ning wite nagasari. Pikir kula lagi bingung ora ilo kelawan pranti geningan ma ibu hajat ora ilo kelawan pranti wis mari wis apa sih wis ora pengen wis ora ngeli ora sudi wis diri bilang gitu kari orang stres orang edan orang segelim orang kaya gila iya ya berditugel kok si bet bahasa begitane ae yang mulane pada rombongan stres iku sira sing soak sira nang sing sinting sira sira sing tungkur sira sing tongklek sira sing tegol Angul apa bocor rabine buduk melulu kok. Rabine ira buta. Malah rabine ira nang kupingnya sewek sebelah. Rabine ira petot. Angul apa bocor rabine gering gak. Rabine ira capang. Lu ya harap capang harap beli yang di temen rabir-rabir yang dewe. Hei, harap kecil itu. Hei, harap kecil itu. Wedan. Anak wong edan awas teh. Lawang
ditutup, lawang ditutup ana wong edan. Ana wong edan. Wong edan bengi mang lae kapa ana lawang blongo baru sleketep bae. Iya. Nganggo nek klambi apa nang? Klambi ijo. Ku wong edan nang nganggo klambi ijo. Iya. Tuli nganggo kupluk beli nang. Nganggo peci warnane blebuk. Tuli ana sarung ya beli. Ana sarung gawa gembolan. Ki ngano nyong ya, sirang ngano kita Den? Ya aku ngano siapa? Jadi kita ki pantas potongan wong edan ku. Ya beli wong edan mana sampean mah bibitan wong edan. Subhanallah. Anone menak dadi wong edan lah kepajeget teh. Konon. Ya ya wong edan mah bebas arep nganggo celana. Barepan beli nganggo celana wis bebas lah apa wong edan mah. Oh tahu sambel tahu. Tahu sambel tahu. Iya namung dagang tahu Tadin. Enak bangi-bangi mangan tahu mak ini bersirah. Perak ini malahan enak namun dagang tahu sambel mah. Hari sini nak beli dagangan dah. Ay. Sini aku nganu niri anti. Wong edan sini aku soak. Sende temen gar dagang tahu arbi. Anu memang melasakan gini teh, mone mah masar tahu, masar sambelan, barang anu diteleponin dia mesti mangkat jadi tanggap. Melasakan anu memang masyake tahu nih. Ari riang mah dudu melas nang apa-apa, nedin melas ning sambele. Sambele masyake ya wani. Ya sambele dau di blender, dau gua digangsa sih, terus di beli ya wis keder kita. Poprok akan bunyi gira-bira. Oh ya potes nang dipopok nang rabi reang mah. Ano nama din wong usaha mana mene ora din. Iya. Mari turu tekang lebay mah angker sira din. Sampian kuwaras wak. Alhamdulillah sehat din sira. Iya ningar masih umay ningar rahan. Masih angker nang masih angker. Buat ngali rang. Beli sira nang. Itu tinggal bil ketemu-temu ku nampak gede pe wetenge. Ya alhamdulillah nang hari masalah mangan mah beli kurang. Warak tahu ya. Asal singki yang kapkop pak. Iya nih kan, anu mah bener kan. Kita mah kayak konon. Aikin ki, desa apa sih Kanadin? Patrol. Iya aja patrol wong edan. Kini ki ajatan orang kini. Beli. Talilan. Iki karang dempel kono. Oh ya anak tulisannya barik. Iya karang dempel. Oh, sing hajatan kini din sing hajatan. Dong diwaca sing hajatannya siapa coba? Bapak Haji Alifah sing hajatan. Bener beli sih wa. Iya Bapak Haji Alifah karo Ibu Haji Farid Kep. Kepet si bener wacane wahi wacana kewalik walik kun bapaknya kuning dhuwur wong edan. Oh iya wong edan mah karepe dhewek. Oh iya nyeleket to bapak Haji Farid. Oh, bener kuno. Ibu Haji Alifah. Nah, bakal ibu kuning ngeser. Jadi kapa ibu mbak kudu ini ngeser? Ya kudu ini ngeser, wong edan aja ning dewer, beli kena. Oh, kini ki acaranya ki pengenan. Penganan, basir masih dipikirin ku ya wong edan. Bocahku. Tekang kene kunang beli geduman mangan kita. Acarane ku pengantenan atawi pernikahan. Oh kawinan lah mau cari kita wong harus ku dudu harus mudik awas. Sejen harus mudik maya. Di si Bapak Haji ya ku. Masih ana ning arep ku. Masih melak Bapak Haji. Masih jeningan. Mimi Haji. Masih pengen ndeleng wong edan jemetuk. Sowak sowak. Sampeyan kaya alilintar gua kaya wong edan. Dudu alilintar sampean mah. Apa nang? Aliando. Ya ganteng gak Aliando mah. Ben Aliando kali Aliando tawang. Ik mangkene jare Bapak Kaji aku. Priwen Jawa. Jare Bapak Kaji aku.
Anje, aku jam bengi je anak anu nih, dia anak drama ini. Oh, kono. Yang ngomongnya. Iya nih kan. Barang di